kuklas-kuklasan barang aku eh pegah aku kan kuklas-kuklas hargane larang kok strume akeh. Lah kowe dodol dek lha aku nek dodol niki buam nek isih gapo kuklas apa ora nganu, bosok nganggur. Bosok carane ya, carane tau cai titik kok. Aku ngene meni tau cai akap e. Yo tega entah yo rujak aja yo. Bosok carane. Kuklas iku yen duwe ale kok koyo wong-wong akeh to le. Kuwi lek nek tamu ngono kuwi lho. Tamu kon yo iso apa kaya omben-ombenan sing anyes sing seger iso ngedemno gorokan ngono. Lha aku ora tau nduwe tamu kok. Aku nduwe tamu iku tur dadi YouTuber kuwi aku ditamoni wong ping pira yo. Ping telu aku ditamoni wong wong kondi aku yo. Apa bilangnya bonti jadi mumun pengen roh rumah mbak guang lawang kan orang tak geladak ini gila rumahku orang tak geladak lebu rumahku jadi kembung apa mungkin ini tak utang nopang tak geladak ini kuklas kuklas bayari larang kok kuklas kuklasan kan apa enak ini terus ngombe kuklas marai nganu ususnya mengkeret adem terus wes aku wes loyo ngarep iki mah terima kasih wes aku tak istirahat sik suku terong tak duma bro apa istirahat sik aku ah iki selamat buat selamat bora iya jenengku selamat arep ngarit ngetes arit anyar bagaimana ketajaman dari arit ini open boleh buka nanti lek orang hato sing arek kena aku teng arek kudu
pengarep. Aku tak golek-golek ini. Ora waduh se kare ikut tok iki waduh se Pak Jo. Wah, alah entek waduh se. Aku yang ngopeni wedhus kok. Ngopeni wedhus, eh tak golek-golek suket sing dadi karo sing ndi aku. Aku penasaran. Ora tau ngarep-ngarep bering tok le. Weh, lah kepiye lah iki? Sukete ketok e. Remi-remi. Ini tapi doyan pora lek alah. Doyan ae. Ada cara. Oh, iki jane yo apik-apik sukete iki apik-apik sing sebetulnya. Cuma yo ngono kuwi mau. Nek ora nganggo arit sing lanjut iki yo yo rada angel rasane sukete iki. Sukete papan nek papan udan-udanan. Lek papan udan-udanan iku biasane wong ngarit yo bingung. Nah. Arit tekan semper. Wih. Ah, yo lumayan cedas. Cedas suket ngono ae. Cedas suket ngono ae. Rampangi dhuwur-dhuwure wae nek otus jemban iki yo. Nah, rake sedhi lho kok kosek elek iya, Fer. Kosekane iki kan supaya arit iku iki kan malih wae anane iki. Ongkalane kan malih supaya gak malih. Delok yo pek ngono kuwi lek carane ngono lek ngarit lho la piye yo carane yo ngarit yo ngene wis suket sing rodok dadi rem-rem nom-nom oh. Ramik nom nom ribuan kanca aku kayak wes pengisi kanca aku pengisi deh gulek deh budal isu terus wong kare aku sini ora tau ngarep wong cuma ngetes wes tanduk lo kene iki wong ngetes arit kayak kepiye ketajamane arit tak kau kubur. Tek bro, nyetek gula sing rata. Jadi lapangan gelora rata tinggal lapangan rata tinggal olahraga itu. Tapi ya lapangan kaya ngene sing ngapik olahraga sapa pengen petel-petel apa piye. Arit ning tanah lapang itu anjane memerlukan arit sing landhep. Mbok nek trimo arit kur-kur arit ala-ala ora. Cari terobosan anyar. Jos arek iki. Yo marki, suket iki marki lembut. Tes, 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 tes. Tak golek enak sing rada nganu wae. Marai yo agan gon-gonan. Wong ngarep mlayu rene kabeh dalam masa-masa angel suket golek rene kabeh. Dadine ini sih akhirnya tempat untuk mengasah
Yo kata suket aku mulai aku ogah aku ngarep tinggi. Dapat pakani apa dek kewan ora tak pakani berposo. Poso bang kowe ayo mangan kok kewan berposo. Ora wong aku jane gak wegah ngarep kok. Iki mung aku mau ngetes tok mau ngetes. Aku tuku arep kok. Tuku arep kan tak tes, ora tak tes kan yo. Ketajamannya itu ya ora ngerti. Jadi ora telaten ora antuk suket. Wong manis garwani takang tak eman garwaku sing ayu ayu dewe. Kita kau arah landep orang arah untuk nopo ketinggi yang ini korane gesek ini yang gak mesai wong cukup panahnya cukup panahnya ini hewan yang tetap but lapangan ini orang tahu di mungkin ini sih aku tak mencari rumput ya rumputnya dihati sementara waktu aku tak golek papan sih rumput nih ya wes ngarep samene bae wes samene ae ora usah akeh ya loyo awake ngarep akeh ya sirit akeh ya mising kira nasi tek yang ngising. Nah, kok kan jane wis ra tau ngarit kuwi lah. Memang rak yo mung jajal lari tek pengen ngarit. Tak kuat ngarit. Awake wis tuwa wis loyo. Mang pom aku gak tuku arit ngono yo wegah ngarit. Telepon dadi Mbah dadi opor sih. Iki mbok dipangan po ora ra ngerti. Utuh aku tak eret menae enggak jar lari kae. Waduh sak mini teh mutah-mutah. Ora sadar kae. Ada kae utuh paling banget ora dipangan. Yang mulih bro mulih wis bar megawe ngene kok mergawe apa mergawe iki entuk dhuwit ini kangeran ora entuk dhuwit kok mergawe ini gamung olahraga coba akan olahraga yo limpok jajal larit arek arete yo ning daerah becek-becek ngene iki anjane rodongan. Arete kudu super. Yo tegas ae. Wis, mulih. Aduh, apote. Wis, mulih ngene wis. Waktu sih seneng daripada nih omah sih mang pom aku jodoh darah mungkin aku ngarit ngarit ngopo jodoh mulai kok ngarit
maksudnya piye wong. Modeling ini aku penak ae kok marah teh. Alah aku je titip sasak. Titip mah ngare dhewe. Nggih kok. Kene lore dadi. Apa nang ndi parake? Koncone ngare tokek wis sae mulih lek mulih. Gorokane dari. Lah kok tak kosong iki piye lek yo ngare lek mbok. Mbok ngarep mbok ora aku ndak poso ngono kuwi. Motore masuk. Aduh saya tak goblek guys motor. Wis masuk ae. Semprot nang ya motor. Halah masuk terus. Hup. Lampu merah, hup. Biasanya wong amen akeh kok ora ana wong amen blas eta. Lampu merah, hup. Oh, cintanya karo ngene nang pasto iki. Kakak tau bali. Jangan sewe tenan di lampu merah iki karo borokane ngelai. Yeah.
Kotor, Pak. Sudah hujan. Untuk sak bagor gitu kandian pinter ngarit pinter untuk cilik kawean yang ngarit tapi aku udah ngarit terus iku juga gak pena gak pena apa nih awak rapena rapena awak wes ya apa gendini yang gini tak golek ya lah petang mana li omam iya petang ngadian nih wong omay wong diso omay wong diso lampunya kayak dikano awan gue iman setelah minta ukeh urung jam 6 urung dikano lampunya bayar listrik lo ukeh aku kayak gandui kuklas kenapa kayak ganti kuklas kuklas larang kok kenapa udah